Nah, guys, iki arep nyang titik penjemputan, guys. Titik penjemputane iki jane cedhak ning dadi adoh. Ayo, guys. Titik penjemputane iki neng Tirtomaya. Carane nrabas Jatisrana Ngidul ngono kan ya cedhak liwat Tunggangan, tapi kan bis ra iso. Lah kuwi dadak mubeng Adiraja. Dadi ngliwati pirang kecamatan iku, guys. Iki engko ke jemputane Tirtomaya ke kok SMK. Lah tujuane arep naik Jogja. Nah, saiki akeh teko kecamatan Slogoimo iki. Nah, ini Slogoimo. Sopi nek ya ini. Sepi mas, jam loro masih. Marah itu stand bene jam 4 tuh. Iya mas, pas teko kono. Nah, saiki wis teko kecamatan Jatisrana. Jane nek gelem rabas ngidul kuwi cedhak wong nek kok garasi ya tambah cedhak. Berkaling-kalingan gunung tapi ora iso piye meneh ya tetep mubeng iki. Iki jane ngidul iki dalan yang garasi iki iso iki kayak nggon motor mengkok kayak mau. Garasi iki. Oh. Tapi ora iso mas. Dalane sempit ya. Iya. Iki wis tekan Pasar Darjo iki. Ngarep iki Pasar Darjo iki. Ini sih sepi ya mas. Oh, cek rada rame iki. Iki Pasar Darjo. Darjo. Iki tekan Ngadirojo iki. Guys. Lah engko pertigaan nggon lampu merah ngarep kae belok kiri. Jiko arah yang Batu. Iki pertigaan ngarep kae kiri. Nek lurus kan yang Wonogiri kota. Oh, iso yang Pacitan ya iso. Iki pertigaan iki kiri. Oh. Kiri jatuh iki lho. Ya sekitar jaman ya mas. Iya, teko lokasi. Iki wis tekan alun-alun Betal, guys. Untara Nadi ya mlebune kene iki. Alun-alune kanan dalan iki. Iya mlebune kecamatane Untara Nadi. Ini kita mas. Heeh, iya, kecamatane Pak ngarepe nggih ngiri ya. Saiki wis tekan pertigaan Karangturi. Iki sing nganan iki ngarep iki. Lah nganan iki nyang Batu Pacitan. Lah iki aku sing jupuk aku iki sing lurus iki. Arah Tirtomaya Kayangan. Iya, dhuwur. Iki cek lurus kono nek. Cek pirang kilo iki kok map iki? Cek 16 kilo. Wah, kok ngene to. Nah, guys, iki wis tekan Pasar Tirtomaya, guys, Kecamatan Tirtomaya kene iki, guys. Iki. Daerah Tirtomaya ya. Oh. Tapi Cek rono neh iki cek kurang kilo iki mlebune. Gue cek 7 kilo kok to. Ronone mlebune ya. Nah, iki wis adoh. Nah, guys, iki wis arep teko nggon titik penjemputane iki. Nggon sekolahane kurang 500 meter. Waduh, malah crash karo truk iki. Sore iki. Oh, iso.
Garek cedak iki. Cedak, Mas. Cedak. Garek 400 meter lho. Dalane yo kaya ngene iki. Oke, Om. Eh. Dalane ya kayak ngene kilo. Eh. Iya. Ya sarep melu iki. Masuk jalan nih, Bos. Penting bis seceng masuk ae. Kono puter ya. Yo, dalane kaya ngene iki, guys. Iki jembatane iki yo pas iki sak bis iki. Wis. Jembatane iki kaya ngono iki. Pas ngencos. Kira ngati-ati waduh. Sepeda yo oke ram. Iki yo paling iki pas iki yo lan. Dalane kaya ngene iki. Ayo. Ya wis ngono sik, guys. Iki wis teko ngendi tek panjemputane, ya arep puter sik.